No, bunker ya iki. Letake nek rono kuwi arah pintu keluar utara ya. Nek sebelah kono kuwi pintu keluar sebelah selatan ngono kae. Lah letake ngene iki. Iki sing tak omongke nek mau lho. Sebelah kono kae sing ndek mau pintune yoan. Lah iki sing tembusane ndek mau. Gini kita penampakannya bunker yang berada di balik kota Surakarta. Aku meh medun rono soalnya banyune enek iki. Dirawani cah. Oke. Tak ketok iki. Nah, sebelah kene iki rada ketok iki. Nek ben nek lampune, tak nek lampune mbok mati apa urip aku gak ngerti ya. Iki bunker.